لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرضين والسماوات العلى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي المصطفى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم نور الهدى والشمس الضحى وبدر الدجى وعلى آله وأصحابه أهل الرضا والتقوى والنجاة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين آمين آمين ربي هب لي من الصالحين آمين ربي هب لي من الصالحين آمين ربي هب لي من الصالحين أما بعد حضرة المحترمين والمكرمين ومعالي العلماء وبالخصوص Kagem Al-Mukarram Romo Kiai Haji Alawi Taifur pengasuh pondok pesantren Darut Tauhid 3 yang kawula hormati dan kawula muliakan wabil khusus kagem keluarga besar Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Tauhid almarhum ingkang kawula hormati dan kawula muliakan wabil khusus kagem Bapak Takmir Masjid At-Tauhid leres inggih punika Romo Kiai Haji Gus Dai ingkang kawula hormati ingkang kawula muliakan ugi Bapak Kiai Ibu Nyai sedaya ingkang rawuh ingkang gadhahi ilmu agama tapi tetap kersa mengko pinanganten kula mugi-mugi lumeber donga saking panjang yuswa Allahumma para pejabat aparat yang terhormat hingga sampun ngayomi masyarakat menuju jalan selamat wabil khusus kagem Ibu Camat Pituruh Ibu Yeni Astuti SSTP MSC yang pakai ibu ya tawa banget ya oke kagem Ibu Lurah Rapat Kidul punika Ibu Kasih ingkang kawula hormati ingkang kawula muliakan boten suwe kagem Bapak Kepala KUA Kecamatan Pituruh inggih punika Bapak Haji Dadang Ridwan nggih kawula hormati ugi kagem sedaya santriwan santriwati TPQ At-Tauhid Rapat Kidul Kecamatan Pituruh kiwali santri sedaya ingkang rawuh rahimakumullah Allahumma pertami monggo kita rasakan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala syukur kalih Gusti Allah monggo kita ikraraken pikaulina tasbih takbir kalian takbir sesarengan monggo kula suwun tangan kalih diangkat sedaya sing ngangkat tangan kula dongaaken muga-muga utangane lunas sing ora ngangkat tangan kula dongaaken muga-muga bali pengajian ilang beres 100.000 monggo sareng-sareng nggih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala quwwata illa
aliyyil azim. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula illa billahil aliyyil azim. Rasul sallallahu salam Allah kita palingan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang yaumul qiyamah. Allahumma Bu Bapak teh, ini bapak teh ya. Bapak teh niku cilik-cilik niku ngene. Saderengipun kula matur ingkang kathah, niki kula perlu kenalan riyen apa mboten? Pun sami kenal kula napa dereng? Berarti kula mboten hanya jane yo jane yo mandat terkenal kok wong mriku ki dinampi turu ping pisan piye kok bangetan banget mau karo kidul tambah bae undang nyong nami kula Hafidhul Hasanah saged dipanggil Bu Hafi, Bu Fidoh utawi Bu Kosan soalnya mongsan. Tapi tiang-tiang niku do sami manggil kula niku Budono. Nggih, karena kula garwanipun Ustaz Haridono. Nggih sing winginane ngaos niki 2023. Rawuh mboten? Ora ya berarti ora rawuh jenengan nggih. Kok garwane kula wingi kae. Kaya mana wong ae. Batang. Sing matur kan ana lili-lili. Kula iki aslinipun mriki Mbah Purworejo. Terus loning niku pituru ngetan malih. Ngetan apa mulur? Ngetan nggih. Pituru ngetan terus. Tapi asline mriku cuma sedikit derek Kang Mas Garwa Kawula. Inggih punika Kang Mas Haridono ingkang paling ganteng salam dunya. Tenggene Cilacap. Terus asline mriki, tapi wong anu wis derek teng Cilacap dari bahasane ya kaya piye. Nah, iso lan tiru wong eneh. Nggih, kula kemiyen niku jane nate derek aksi Indosiar. Mewakili Purworejo 2011, tapi nasib berkata lain, tembe tampil ping 4 langsung keok. Jenengan kok guyu iki lho. Seneng banget nyong keok apa? Ya lu gara-gara yang mriki juga sih. Kemudian pas kula tampil jenengan SMS napa mboten? Lah kuat. Jebul nyong kalah gara-gara wong pituru. Jajal nek panjenengan SMS, mesti kula. Bukan SMS sih. Tapi najan kula kalah nggih, kula tetep menang di hati Ustaz Haridono. Nggih, beliau itu kula kepaten kalih beliau itu tenggene aksi Indosiar. Sami-sami peserta aksi Indosiar, tapi nasib berkata lain. Beliau juara 4, nek kula tampil ping 4 langsung. Gara-gara wong kula pondoke kemudian niku tenggene pondok pesantren Tahfidul Quran Al Syariah kali beber Monsunah wong subuh. Alhamdulillah barokahipun pondok tembepo, alhamdulillah saniki dititipi santri wonten 100-an santri. Kemakanan nggih. Mugi-mugi lembaga tenggene kula saged istiqomah Allahumma. Kowe biar katon TPK atau menika nggih saged istiqomah Allahumma. Orang ini acaranya pun Maulid Nabi kalih
plus wisuda. Double niki nggih. Loro-loroan nggih ya. Ngirit sih dari siji. Setengah-setengah. Maulid Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sedaya rawuh tengene acara Maulid Nabi boten niat nopo-nopo kecuali niat pengen diakoni dados umat Kanjeng enjang pikantuk syafaatipun Kanjeng lebet swarga sareng kalih Kanjeng Allahumma pengen diakoni dados umat Kanjeng Nabi napa boten? Nek kepengen diakoni dados umat Kanjeng Nabi kudu sering-sering setunggal sering maos sholawat. Kalih napa mawon nggih ibune kalih maos kalih masak kalih maos sholawat saged napa boten? Ibune kalih mususi beras kalih maos sholawat saged napa boten? Kalih mususi beras kok nggih kalih mususi napa masusi? Mususi apa masusi? Kalih mususi beras kalih maos sholawat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Kami teman anu kene bali pengajian kan takon kali bapak mau ngaji apa? Walau blok mau sholawat blok. Sing nomor kali nek pengen diakoni dados umat Kanjeng Nabi niki mongko mboten mulut niki biasane ya. Badhe mulut nggih wis ora apa-apa. Najan mulut ora apa-apa wong muludan saben dina. Betul apa-apa aja wis keri ya. Niki tapi diniati muludan siang punika napa ben kula njenengan sedaya diakoni dados umat Kanjeng Nabi sing nomor kalih kudu sering sedekah. Niki ngomong niki muludan niki nggih. Karena napa? Karena Abu Lahab menika beliau niku beliau nggih kafir kok beliau Abu Lahab dek nenek kowe kafir. Ya, iklan ini sekedar. Matur suwun nggih. Pokari sweat. Ibune nggih pokari sweat. Boten. Napa? Aku Mas temen niki nggih. Matur suwun nggih. Musun. Dugi pundi niki? Abu Lahab. Oh ya Abu Lahab. Lalen. Abu Lahab niku modar, wong kafir di modar. Abu Lahab modar kowe dalam keadaan kafir. Nanggone alam kubur kowe disiksa amben dina. Tapi dek nenek niku tahu seneng, tahu bungah lahiripun Kanjeng barang dina Senin karena tahu bungah lahiripun Kanjeng Nabi amben dina Senin Abu Lahab diringani siksa kubure. Alhamdulillah. Maka sing siang punika kon niat muludan gelem maringi sedekah muludan insyaallah menjang telene alam kubur diringani siksa kubure. Allahumma amin. Sing nomor kalih sedekah muludan iki sedekah ingkang barokah. Niki kau dosami damel snack muludan apa boten niki? Nggih. Urunan. Boten. Sing damel sinten? Oh masyarakat. Urunan niki. Urunan kan damel niku kok snack kados niku. Panjenengan purun damel snack diniati nanggone ati mulut kang Kanjeng Nabi ngendikane Kyai Haji Ahmad Alwani Purworejo ngendikaken Duhula al-gunuri wa kharaja al-buhilin wa kharaja al-buhilah. Kiye daharan muludan ke daharan barokah. Karena daharan muludan niki bakal keluaran 1000 pengunak-unak, 1000 penyakit dihilangaken saking Gusti. Makanya kiye seneke kudu didahar ya. Kudu seneke keduman senek napa mboten?
Endi seneke? Oh niku ya didahar nggih. Sebelah mriki keduman apa mboten? Keduman alhamdulillah. Niku sing krucil-krucil niku keduman apa? Keduman. Enten sing mboten keduman snack? Enten apa mboten? Anak nyung. Kulo ndi snack iki ya? Makan, oh ya, bungkus baik. Niku snack barok kedah didahar nggih karena snack mulut dan pakan ngelarakan 1000 penyakit. Allahumma aja mana emang kalau soto kok mulut dan racarane mulut dan tolong jangan aja mana emang kula matur kados niki karena napa tenggene Wonosobo atas Wonosobo napa bener Wonosobo wah gara-gara mulut dan iku boleh soto kok ora baen-baen. What do you do is baen-baen. Ngertos baen-baen apa ora? Baen-baen apa nek bahasane kene? Apa-apa? Hah? Dangu-dangu. Ora tanggung-tanggung ya leres nggih. Ora bae ora tanggung-tanggung. Nek Wonosobo niku anggar muludan niku ampun setiap omah gawe panganan plus prasmanane. Ampun setiap omah. Kula ngaji teng mriku monggo ustazah mampir mangan mani. Sebelah niku setunggal meneh monggo ustazah mampir mangan mani. Sebelah setunggal meneh monggo ustazah mampir mangan mani. Warek kula neken niku. Tenggene Wonosobo. Aja menengko tenggene Kebumen. Ngaji muludan nang Kebumen. Masyaallah ale sedekah gedene pol Pak Kyai. Berkate boleh gawe besek berkate gedene ra karuan ngisor pisan ana segane dhuwur sega anak ingkunge loro nang dhuwur ingkung kuwi anak endok asine 50 tambah endok kampunge 50 nang dhuwure anak gedang ambone 2 tundun bar kuwi nang dhuwure maneh ana cripinge 10 padha nang dhuwure maneh ana sarung BHS 1 nang jero sarung nang jero sarung anak slempetan duit 500.000. Nek tenggene muludan nang gone Kebumen, nggih. Nek tenggene mriki pripun? Sami mawon. Sami. Sami lah. Sami lah. Tenggene Kebumen, Masya Allah. Jadi kiai ini tuh kalau gawa kan ngeyek sampai ngabot ini luar biasa aja eman. Kadang-kadang soalnya ngeten. Wong ana niku tiyang muludan dek nenek kan bagi kotak amal nang ngarepe tiyang mbake niku monggo panjenengan maringi sedekah saikhlase. Dilalak buka dompet ana duit 80.000 50.000 siji 20.000 siji 10.000 siji sing dilebok nang kotak amal sing kula ulangi nggih enten kotak amal muludan enten tiyang niki ken maringi sedekah saikhlase dibuka dompete ana duit 85.000 50.000 siji 20.000 siji 10.000 siji 5.000 siji sing dilebok nang kotak amal sing tak tambahi maning duite 87.000 kok lebok nang kotak amal 50.000 siji 20.000 siji 10.000 siji 5.000 siji 2.000 siji sing dilebok nang kotak amal sing ya Allah Umpun amal yang gak kayak nguyuh nang pom bensin 2.000 terus pokoknya aja eman-eman gini apa badan? Tapi gak enten panci ustazah kula yang kepengen yang muludan sok takon sok kata-katae tapi wong kula tiyang mboten gadah enten apa badan?
Kadang-kadang enten kados niku kula matur, nggih Mbak, panjenengan purun goreng tempe, tempene paring putune, panjenengan niat anggone ati niat tulus wis tetep oleh ganjaran. Allahumma amin. Tapi aja kok tempe-tempe kok iku ngerti sih ki kene 2000-an padahal lah. Pun sing nomor 3 ben kula jenengan saya diakoni dados umat Kanjeng Nabi, bukti cintane nomor 3 inggih punika sering maos sirah nabawiyah utawi maos berjanji. Sing nomor 5 nek tiang umat niku kok gadah arto mampu tiange monggo kapreh tilik ziarah teng makame Rasul pundi teng Ar-Raudhah haji utawi umroh. Nah iki enten titipan kok. Nek pengen umroh tanggung jawab. Umroh niku dapat dipercaya ya umroh itu Freshnel saja ya. Udah. Kepripun? Oh, Altamimi juga pengen dipromosi, Nak. Ya Allah, ya Altamimi juga bisa ya. Ya kudune setor pajak niki kudune. Nggih, karena ngeten Bu, kula kenal niki kalih ketuane niku beliau Ibu Nyai Hajah Titik Wahyuni niku kula kenal nggih. Alhamdulillah nek kula nate kepanggih. Soale enten kejadian kados niki tenggene tanggane kula. Wis daftar, wis maring biro travel nggih, namine biro travel apa namanya nggih. Wis pokoke pendaftaran iku lah nggih, ngono. Pendaftar mangsane mangkat piyambake ra mangkat. Karena nopo artone dikorupsi kalih ketuane. Nggih, wingi pas haji tahun 2024 wingi, dek nene wis damel slametan, nggih. Terus damel slametan arep pangkat kaji, malah dikorupsi. Ora ana namane. Dadi balik maning bali piyambak tanggane kula. Seniki wis dipenjara, tapi nek insyaallah nek Freshnel niki insyaallah wong Nyai Hajah Titik Wahyuni kan beliau niku punyai insyaallah amanah. Allahumma amin. Kali-kali napa Altamimi. Oh iya. Apa maning ana maning ngepuruk nggih. Oke. Monggo wis pokoke insyaallah sedaya sing rawuh diakoni dados umat Kanjeng Nabi. Allahumma ayo sedulur songanean wajib ngaji kane ngandelaké iman tauhid bagus sesangu bagus sesamu mulya matine kare kono bener salapun ale
Kamaran sote bagus hatine rezeki ingkang kathah berlimpah ruah saged ziarah haji Makkah Madinah sugih kebon sugih sawah wayahe soleh lan solehah mugi berkagem sedaya sing rawuh sing duwe bojo muga diparingi jodhone seru temen nggih capok iki maksudnya sing wis diparingi jodoh tapi dereng dipun paringi anak muga-muga bali pengajian langsung meteng wonge metu wolu anake akeh temen nggih wolu akeh temen kula kelingan ngendikane Rasulullah kul aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban wa la takun khamisan. Dados wong niku nek saged aliman wong sing ahli ilmu. Tapi niki kata-kata nggih khususon kagem Romo Kiai Haji Alawi Naifur nggih. Bapak Kiai, Ibu Nyai, Ustaz Ustazah, nek kula jenengan kayane nomor 1 angel, napa boten? Nek ora bisa ya dadi wong sing muta'alliman, gelem nuntut gelem ngaji. Lah niki khusus kagem santri TPQ atau kalih. Niki santri pundi niki? Garut tauhid 3 niki nggih. Nggih. Niki sing gelem ngaji. Nek kula jenengan Bu, niku minimal yang gelem muslimatan, gelem fatayatan. Kados niku nggih. Pakatan saulan sepisan wong amben dina wis ora kober. Nek mriki enten muslimatan apa mboten? Nah niku rawuh, nggih. Nek ora bisa wong anu wis tuwa, wis sepuh, ya dadi wong sing mustami'an, gelem mirengna ngaji, mirengna ilmu. Nek ibu-ibu yo panjenengan kalian apa mawon seumpama panjenengan sawung masak kalian mirengaken Gus Baha kalian mirengaken almarhum Kiai Haji Thaifur Mawardi saged to men aja kok karo masak malah delengane dangduton karo kenon ana apa ora dewonge kodhonge mana apa biro. Nek ora bisa ya dadi wong sing muhibban seneng karo ilmu, seneng karo Pak Kiai, seneng karo Pak Kiai Ahmad Alwani Purworejo, seneng karo Pak Kiai, seneng karo Bu Nyai, seneng karo ustaz-ustaz, seneng anane santri TPQ Tauhid, seneng anane santri pondok pesantren Garut Tauhid. Tapi aja dadi wong nomor 5 nopo niku wis ngalim ya orang gelem ngaji ya orang gelem ngrungokna ngaji ya orang
gelem nyantri ya ora, malah senengane musuhi, ora seneng anane TPQ. Naudzubillah min. Contohnya sinten? Wonge sebenarnya anak TPQ tapi anake ora ngaji. Anak apa ora? Dewonge. Anak TPQ gedene ra karuan kaya iki bandinane sore ngaji tapi anake ra jeblok mamaring TPQ. Anake nang omah Qur'anane hafalan. Enten apa badan? Rawuh napa badan? Diwonge. Maka niki kula seneng sangat niki santri-santri TPQ wau dosane hataman Al-Qur'an iki kula seneng sangat. Kula ndonga muga-muga santri-santri punika dados santri-santri ingkang saleh lan salehah. Allahumma. Karena kula kelingan ngendikane Gusti Allah, al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus sholih. Anak niki termasuk rezeki saking Gusti. Maka dipun paringi anak kudune syukur, dipun paringi anak kudune tanggung jawab, kudu memberikan hak kalih kewajibane. Terus apa meneh? Ngendikane Umar bin Khattab ngendika kapan ana telu wajibane bapake nek pun dipun paringi arupa anak. Wong tuwa kan duwe kewajiban prakor anak sing kudu tinggal wong tuwa. Tapi wong tua juga duwe kewajiban marang anak. Napa niku setunggal kewajibane seorang bapak nek pun diparingi anak anggih punika setunggal ayam taqiya ummahu wa yu'assana asmahu wa yu'allimuhu kita. Setunggal kewajibane bapak anggih punika memberikan biung sing apik. Halo. Halo. Biunge kudu apik. Karena nopo? Al-madrasah al-ula, pendidikan sing pertama saking biunge napa ramane? Bapake napa ibune? Karena nopo? Karena anak biasanya dekate kalih biung napa lama? Kalih ibu napa bapak? Umpama panjenengan gadah bayi. Berbagi niku kan begadang. Itu biasanya sing menyat biung apa rama? Ramane nopo? Kula mboten matur nggih panggen iki. Turu. Ya kudu warna abang nggih Pak. Umpama panjenengan ge enak-enak kalih bapake dahar bakso ketemil kalih ngunjunge tok kari swet. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh nggih. Alhamdulillah. Jadi pun dini nggih. Oh bakso, oh ya kelalen, ya bakso ya. Umpama panjenengan sama udah harap bakso, alih bapaknya sarang-sarang awan-awan kayak kan enaknya bakso, bakso. Cukup anaknya matur, pengen pipis. Gue sing nyewoki biung apa rama? Ramane nopo? Kowe ramane wong endi? Pitoro. Ramane kupluke warna apa? Walah. Pancen anak dekate biasane kalih biung gitu apa mboten? Lho ngapunten, sing katrentolan gendongi anak kuwi biasane biung apa rama? Iya, makane iki biunge kudu apik. Nek biung sing apik akan melahirkan anak-anak sing apik. Biunge salehah, anake saleh lan saleh. Makane iki pentinge iki biung kudu santri. Iku
ngesuk ben mateng duwe anak anaknya soleh ibu ora solikin. Pentingnya biong-biong pada nyantri terus niku. Maka pinter Bu, ngertos Nahdlatul Ulama niku anak niku saya apa boten tergantung kali biunge. Nahdlatul Ulama memberikan sikal bakal pembentukan adanya muslimatan, adanya fatayatan. Benowo terus sikal bakal pembentukan anak sing soleh lan maka muslimatan ana lagune, ada lagune apa boten? Marilah hai kaum ibu traktorat, bimbinglah putra putrimu traktorat, iman teguh bijaksana traktorat, muslimah Indonesia traktorat. Sering kalau saya nyanyi jenengan saya traktorat ya. Setuju kan? Marilah hai kaum ibu, bimbinglah putra putrimu, iman teguh bijaksana, muslimah Indonesia. Teman-teman ya, ada di balik pengajian takutnya ngaji apa? Lumayan lah itu ya, anak saya Bali gitu. Siapa lumayan lah Marilah hai kaum ibu, bimbinglah putra putrimu. Ini biung ini yang pertama. Karena nopo? Biungnya santri, biungnya bisa ngaji, ngertos kali agama. Saat mengandung, ngerti agama, santri ini batai puri. Saat mengandung diwawasakan apa ke bapak-bapak malah ngomong lagi biung-biung sing apik ya saat mengandung wong santri ngertos agama niku pandarane dilus-elus ngertos nggih diwaosaken surah Yusuf karo surah Maryam mengko dadi anak metu ya dadi gampang karo ae kudu santri ben ngerti mengko anggar menyusui anak, memberikan ASI niki anaknya teng sebelah tenggane mriki kalih menyusui niku diwaosaken apa sholawat mengko ya air susu yang keluar dados vitamin mlebu maregone anak dados anyes tapi kok binusone anak wah mengko ya ngapunten air susu sing keluar dados panas diombe bocah-bocah panas. Makanya bocahnya biasanya ngomong angin yang itu aneh biungnya orang nyantri orang ngaji tapi beda kalau santri ngertos wong seorang ibu niku nek matur niku dados doa kena apa bener aku seneng niku wong jaman kuliah bapak jaman kuliah niku nak nimbang anak niku lho kemban bahasa mriki ngemban apa gendong karo gendong anak diemban ale diwaosaken donga gumian ora jaman sepiye wong gumian niku kalih didongakaken lelo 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 apa ngomongnya cuma nango anakku sahabatku anakku sing bagus rupane yen nangis dak ilang baguse tak kadang iso urip mulya dhuwurke asmane wong tuwa dadi satriya utama dadi pendekaring bangsa tak lelo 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 enak banget babai aduh ini melo-melo iki lagu zaman kumian ledung banyak banget landai buat ledung oh gemian luar biasa
ditongakaken diemban ditongakaken muga-muga dadi satria utama pendikaring bangsa kene meneh. Karena ngertos dongane wong tuwa mandi, dongane wong tuwa mesti dijawab. Ora kok ngembana anak malah ceklane HP, Pak. Sing dideleng kae TikTok kon, Pak. Tami ongger, ongger. Tami ongger entut. Wah, jaman saiki jen orang genang-genang banget padahal kena ngarepe anak hati-hati, malah enak wong gemien. Tak lelo. Cuma nango anakku sabar. Anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse. Tak lole wis nyanyi bae iki coba babaya dadak melu bae Masya Allah zaman kemien luar biasa pulau seneng sangat maka pantas GN dan perumpamaan mengatakan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Papa ke putih, mama ke putih, anaknya anaknya siapa? Papa ke putih, mama ke putih, apa ireng? Yang putih gue, papa ke ireng, mama ke ireng, anaknya siapa? Papa ke ireng, mama ke putih. Papa ke wedhus, mama ke wedhus, anake tempek. Napa wedhus tempek. Papa ke sapi, mama ke sapi, anake pedhet. Papa ke pitik, mama ke pitik, anake entok. Papa ke soleh, mama ke solehah, insya Allah anak ke soleh langsung. Allahumma. Yang pertama dulu, wong tuane kudu apik, ben anake soleh lan soleh, ora solikin. Enak bae nyawa. Nomor kali, nggih. Setunggal biume kudu apik. Sing nomor kali ayat katiya umbahu wa hasana asbahu wajibane seorang bapak ini boleh memberikan nama sing apik kanggo anake. Namine kudu apik. Karena nopo? Nami sing sae bakalane dados dongan kaya apa bareng? Nama sing sae ra kudu apa-apa nemen. Ora-apa nemen dijenenge Abdul Rahman. Untuk tahu persis banget kayak Al-Quran, persis kayak Al-Quran dijenenge Syaitonir Rajim. Boten nggih, sing penting artine sae. Terus niku tak contohaken ya gampang kula mawon nggih, sing kepenak kula. Namine kula Hafidzatul Hasanah atosipun jaga barang kebagusan. Makane wonge ayu, bagus, rintil. Ora trimo banget rika. Temenan nggih. Nami sing sae kepripun aja kaya sing penting artine apik. Aja kaya wong jaman gemien. Lah kula ora senenge wong jaman gemien iki. Jenengi anak sakarepe dhewek. Nggih tergantung karo metune. Nggon metune omong. Jangan dijenenge denan. Barang-barang medene temen. Denan. Lah tergantung karo bulan lahire. Nggih. Karo bulan lahire sapare nek wadon kepenak bae saparia. Iku lanang ya penak bae saparudin. Gemien. Tergantung karo bulan lahir Januari dijenengi Januar, Februari Febri, Maret Marto, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember,
Rawuh mboten tiyang. Ya ora apa-apa nggih, jenenge tergantung karo lelayan ora apa-apa, jadi kantik. Ora apa-apa, sing penting ngarepe artinya apik iku lho. Iki misal nggih Muhammad Agus iku nggih. Anak burine ngono. Sing kepripun ya tafaulan. Kanjeng Nabi Muhammad sinten? Nek sing wadone Siti Khadijah, Siti Maryam, Dewi Fatimah, terus niku. Sing penting artine wis nomor kali, nomor 3. Jam pinten iki? Iki jam pinten iki? Wah, ya sama loro. Nggih, ini jam 12 iki terus udah malih iki berarti nggih. Wes nomor 3. Setunggal nek pengen anake soleh, wong tuane gelem maringi kewajiban setunggal biunge kudu soleh. Sing nomor kalih namini anak sing apik. Sing nomor 3 kewajiban seorang bapak inggih punika wa yu'allimuhul kitab, maringi pendidikan tentang Al-Qur'an. Dididik sing apik. Pancen Bu, nek kon didik alih anak, Pak Kiai ini kula ngendika kapan? Pak Kiai kali bermojo tengah. Santriku nek sampeyan wis ngantek duwe anak, ojo mantek patu nang ngarepe anak. Pak Kiai ini kula ojo mantek patu nang ngarepe anak. Jenenge rumah tangga biasanya nggih enten patu, enten senenge, enten padune maneh, senenge maneh. Biasanya awane patu bengi kelon. Gimana? Nego. Tapi aja ngantek padu nang arep anake. Soale ngono kadang-kadang kula jenengan niku nek kalih garwane kadang-kadang ya apik, ngerti apik kuwi bahasa karo bojone. Kang Mas, badhe tak pundi? Kang Mas, dahar nopo? Kang Mas, nyuwun ngapunten. Nggih napa mboten? Apa ora? Ora. Kebangetan wong enek. Tapi anggar padu kadang-kadang orang bosok, kita nggak bener. Padu berbosok, kayak saya ngomong ya. Oh padu orang bosok, jangan naik padu nang ngarepe anak bahaya. Biasanya kan enten deh, ibunya ngamuk-ngamuk kalau mendeli. Ngapa? Nang nang mertua tuh, lebabar, lebabur, lembara, lemburu. Anak-anak mau mancing, baik karo ngempeni darah. Anak-anak apa? Mana wong kroyan, yang mriki ta insyaallah mboten nggih. Ana wong kroyan, Cilacap, nggih. Lah kok nang ngarepe anake, wong lanang diomongi lanangan sakit hati. Pancen cocote. Lanang sakit hati ngomong ngono. Nang ngarepe anak, difotokopi hati-hati. Fotokopi karo anak kok jenenge fotokopi kuwi nek fotokopi A ya ketune A, fotokopi B ya ketune. Ya wis lalen yo. Ah isuke patu bengi telur maning. Lalen sih wis nggih. Basan telung dina wis lalen anake bali sekolah. Mak, pengen mam. Oh iya mam. Mam ya ketemu Mimi bareng. Ya Mimi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wis Mimi piyambake niku langsung nengok kanan, nengok kiri. Tanglet kalian mama ke, mak lanangan iki nang ndi? Bapake lanangan. Fotokopi sapa? Biunge kira boten. Bahasan kados niku biunge sore-sore dahar. Nang sebelah anak upane. Jare anake, "Mak, cocote ku anak." Nah upane. Fotokopi sinten? Wong tu hati-hati, jangan naik padu nang arep anak. Hati-hati kok. Oke. Maka sing nomor 3 wayo animul kita dididiklah sing sae, dididiklah tentang Al-Qur'an. Anake kondo samingat dingeten. Sing jane kewajiban maringi anak bisa maca Al-Qur'an niku mboten kiyaine, mboten ustaz-ustazae, mboten romo kiyaine, mboten,
tapi sinten sing kewajiban wong tuane. Ulangi. Pripun? Pripun? Senek. Oh lanjut, begitu jadi. Oh ya, sing kewajiban memberikan pengajaran tentang Al-Quran kalau anak boten ustaz-ustaz tapi wong tua, tapi jenenge ngajari Quran, ngajari maca Fatihah kalau anak gampang ngewangel. Anaknya bisa maca Quran diajari piyambak angel untuk gampang. Angel kadang-kadang bingung wis melu-melu. Murid-murid kok bentrokan bae. Melu ngamuk iki. Anaknya buka Quran, maca Quran. Bingungnya ngamuk-ngamuk. Bapaknya nang sebelah ya nonton TV, nonton bal-balan. Tapi orang ibu piala dunia ya Pak ya. Masih banget kemambung lah 1-0 nggih. Nang sebelah ya anaknya, "Anak, maca Quran." Bapaknya terus melu ngomong, mama wis ngamuk. Mama nek ngamuk pitik bener wedi. Aku digorong mama, "Mana? Maca Quran." Lah bapaknya nonton TV, anaknya kon maca Quran. Kira-kira gelem apa badan? Gelem. Maka bener nek pengen anaknya bisa maca Quran tetepakan mawon tenggene TPG, tetepakan mawon tenggene pondok pesantren. Leres 100 bener, tapi aja lalen bayar. Benar-benar baik kula niki pake jujur nyong bayar. Iki bayar apa badan? Bayar sebulan sebenarnya. Saya ikhlas biasanya katain tadi biasanya. Soto sewu berarti sedina pira ya? 500 perak apa ya? Apa sewu niku nggih? Sewu. Sedina 1000 berarti niku nggih. Pantesan gulune pada gering-gering. Kayak belum nakai gulune ya Allah gering banget. Nek Gunayati tambah mandang lemu niki nggih. Bener ya nih, ngapunten nggih, yang butuh bayar itu Bu, ngapunten. Karena apa? Karena kula niki nggih penitipan anak. Mula alhamdulillah tenggene omah enten santri 100-an santri kula paham betul. Ngajari anak bisa maca Quran ora gampang. Wis jelas bae nyo. Wis rekawan. Ora gampang. Kadang-kadang kula matur karo bocah cilik-cilik niku lho, sing berpaut TK. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Wong cilacap sih, ngapa orang kepenak? Madane sing benar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Dua kali Ustaz. Santrine nyong kok orang genah banget wong kalau bareng SPG biasanya kalau menyerah wis Mas Dono mana lah niku lah santrine jenengan mana lah bapak ini lah wis angel wis mana jenengan bae lho bojone nyong kan gede dhuwur ya gede dhuwur sangare pol contohnya sinten iki gede dhuwur sangare karuan sama sing wajib sama maju mana maju Bismillahirrahmanirrahim. Balik. Kalau pada menang kabar, kalau dalam nak untungnya Mas Dono, menang itu punya santri nenyong ya Allah angin, jujur-jujuran gue lah berat gue. Oh nih aman dan perhatian gue. Melas Ustadz pada kering-kering. Loh ngeten deh. Kulon jenengan duwe anak maca Fatihah, bisa maca Fatihah, bisa maca Quran, seneng apa badan? Bahkan nanti kaya ini kulon anak bisa maca Fatihah, anak dadi anak sing soleh, niku ngluwihi donya sak isine. Saking seneng itu anak soleh, kenapa badan? Aja maning kok anak bisa hafal Quran,
qara'tuhul Qur'an wa hafidhahu adkhalahu Allahul jannah wa syafa'ahu fi asyaratin min ahli baitihi. Aja menika duwe wong tuane duwe anak-anak hafal Quran. Anak niki sing bakalan nyelamaken kula jenengan sedaya. Asline keluargane mlebet neraka, tapi anak hafal Quran, anak niki bakal nyelamaken 10 keluargane sing asline mlebet neraka dan terus dilebetaken nang suar. Anak soleh, cobi anu lari TPK sing sambat mau Fatihah bunyi iki kalau paling nyanto 1.000 maju iki boleh dia contoh orang nama ya alhamdulillah boleh hah Ustazah ya Allah senang ini kalau paling nyanto 1.000 iki maju meneh nih mix tuh gak boleh maju Nege ya jadi lama jadi sampai orangnya ya salam bisa salam assalamualaikum bang namanya sini salam dia assalamualaikum lagi ya kayak wajah TPK ini ya asli TPK ini kayak jelas kayak yo assalamualaikum ya kalau nangis ki belas teman ki ngoten ya yo bismillah maca bismillah yo barang kali sadar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tepuk tangan. Namanya sinten? Pilva ngawas di mana ngajinya? TPK sini. TPK Tauhid. Yang ngajar siapa ustazanya? Ustazanya siapa namanya? Orang mati? Hah? Pura? Pura? Ibu di Pura. Oh di Pura. Oke. Ibunya namanya sinten Pak ibunya? Hah? Ibu Yuli. Gue berarti ulang Juli gue jelas. Oke, nih kalau paling nyantok tapi Belva ngajak pengen mondok apa boten? Aja orang gue terserah bocah. Pengen mondok apa boten? Mah, lembok. Boten pengen. Mah, orang kepengen mondok ya. Mondok mau ngesok lo ya. Temenan. Tuh alah niki perpanya. Paling apa? Ning alirian ya, tong ya nek boten berapa berarti utang. Satu sewu. Meringis kok. Berarti paling apa meringis nih gitu. Oh masya Allah, niki Belva niki. Makasih. Emang uangnya mau buat apa uangnya? Gini apa uangnya? Ditabung. Gitu bos nopo. Mau kau dengar tahu? Aja betul balon ya. Ditabung mondok, aja mondok ya. Karena baru tahu ini ya kena ya. Ngaji sing ngempong berburu ibu sini. Burung. Roh itu kok. Rom, oh burung ya.
Apa nggih kurang nggih? Oke, ya ini jam roh ya. Nah ya, kowe karena biunge. Salim desit. Salim, ya wes solehan. Oh, pancen. Terus duit ya kayak gue. Bablas banget. Mondok, kepriwe? Oh ya, masya Allah, anaknya bisa maca Fatihah, seneng apa badan? Karena ngopo, ngenjang tenggene alam kubur sing saged dilametaken kula panjenengan sedaya sinten amal jariah, anak sing soleh lan solehah, sedekah jari, anak sing soleh lan solehah kanggo dua anak soleh lan solehah seneng karena nopo ngenjang saged dilametaken kula panjenengan sedaya tenggene alam kubur. Alhamdulillah. Kepripun carane ngat tenggene TPQ. Maka kados niki kula ndonga muga-muga TPQ at-tauhid menika istiqomah ila yaumil qiyamah. Allahumma. Kepripun carane kudu saling berjuang. Sing duwe ilmu paring ana ilmune gelem ngajar. Ngajar nggih ngapunten nggih punyai nggih. Bayarannya ra sepira nggih ngapunten nggih punyai nggih. Nggih ngapunten nggih. Wis muga-muga rezekine diparingi saking Gusti Allah. Allahumma. Sing ora bisa ngajar, kepripun carane ben urun TPQ menika saged istiqomah. Sing duwe duit paling ana duwite mau dibangun siap artone. Sing ora bisa lan duwe duit kepripun golek urun tenaga. Umpama badhe bangun, umpama badhe enten wuludan kanggo sedikit urun dadi panitia, badhe bangun urun gelem urun apa tenaga urun ngencor. Nek ora bisa ya kepripun urune ben TPQ atau menika istiqomah kula jenengan urun anak. Anak tetek namaring TPQ ben TPQ ne istiqomah santri ne kata. You understand? Yes, sabarang ye. Sing genah yes sabarang. Ibu. Sokor-sokor kok anak tenggane pondok pesantren luar biasa. Ngapunten kula gemien mondok sedasa taun kula mondok tenggane pondok pesantren tahfidul Quran kali bener Mojo Tengah Wonosobo. Bapake kula niku namung dados petani kluthuk asline terus kemiri. Petani kluthuk kon banjirane nang sawah karo tandur karo macul karo maturi. Bapake nyong. Tapi bapake kula duwe cita-cita aku wong bodoh tapi anakku kudu bisa ngerti Al-Quran. Anakku nek bisa hafal Al-Quran. Alhamdulillah tiga-tigane anake bapake kula hafal Al-Quran sedaya. Alhamdulillah. Kula nomor pertama sing nomor kali niki adine kula niki alhamdulillah wingi pun hataman Al-Quran sedikit sawah belajar ngajar dari MP Soturagan nggih. Kalau cita-citanya kayak gini Pak, cita-citanya nyong nggih. Nyong kan wis dibawa marang Cilacap, muga-muga dene nyong oleh wong padha bae. Ya mbok-mbokanan apa pituru ya. Promosi. Saya itu. Bapak kaya kula niku namung petani kluthuk. Tapi bapak kaya kula niku duwe cita-cita aku wong bodoh, anakku kudu ngerti Al-Quran. Alhamdulillah, barokahipun Quran, kula SMP, SMA niku gratis, SMP, SMA. Bahkan wis SMA pun rampung untuk dipanggil kalih dosene. Babido, pengen kuliah apa mboten? Nggih, ya wis, cobi dihafalna surah niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu subhanahu minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Qul lillahil masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Saudaraku dimana alhamdulillah bariku kula saking semester setunggal ngantos dari semester 8 gratis alhamdulillah. Padahal bapak kula petani kluthuk kula anggar dinten niku
sebulan dikirimi artos sampai bapaknya kula niku namung 100.000. Ya kadang nek agi panen ya tambahi 200.000. Tapi nek ora dipanen 100.000, amben dinten kula jajane 1.000 glunting nang pondok. Amben dinten jajane kula niku 500 kagem tumbas telo goreng, 500 telo goreng ben parek. Amben dinten kados niku mawon, tapi bapake kula najan maringi artos 100.000, rong minggu sepindah niku poro donga kula tengene pondok, najan pondok saking Purworejo ngantos Dugi Wonosobo terbit. Ngagem niku ngagem motor Astrea niku otot-otot ora ana BPKB ne ora ana Simek. Amben dalu niku ngerong minggu pisan bapake kula mriku tengene Wonosobo. Betul motor Astrea nek mriko niku mesti dalu karena nopo wedi karo polisi. Jadi mulai mriko dalu-dalu. Amben rong minggu pisan mriko kula matur, Pak. Kok boten ditransfer mawon kenging nopo? Bapake kula ngendikane ora nduk, soalnya nek ditransfer bapake ora bisa ngurus sliramu. Ora bisa ngerti kabare sliramu. Ora ngerti karo sampean wis ngajine wis tekan ngendi bapake ora ngerti, Nduk. Ban kalih minggu pisan bapake kula mriko nganggo motor Astrea. Alhamdulillah barokahipun perjuangane wong tua telu anake bapake kula saged hafal Quran. Alhamdulillah. Makane seniki nek pangapunten rezekine pas-pasan kan kadang-kadang enten pengen ngomongken anak lha kepripun carane. Wong kula niki rezekine namung sekedhik namung pas-pasan. Lho ngapunten, selama anake mondok ora anak biasanya kira bakalan anak anggar anak orang pondok wong ngantek wong tuane kalir malah biasa nek anake mondok wong tuane dados supiye. Alhamdulillah. Kadang-kadang anake mondok wis rezekine anak bae insyaallah. Allahumma sing terakhir kados iki nggih kula paringi resep ben rezekine kathah. Alhamdulillah. Pengen apa badan setunggal nek pengen rezekine kathah bapake poron berjuang, poron ampun gengsi kabeh dilakoni kerja. Anak apa? Kanjeng Nabi niku wis 10 tahun isih dados angon wedhus. Dadi sing isih angon wedhus, sing isih nyambut gawe teng sampeyan ora sak gengsi, sing penting halal. Sing nomor kalih nek pengen rezekine kathah, ibune teng dalem aja lalek donga. Salat duha aja dilalekna. Salat duha niku kan dongane wis jelas ya Allah. Muga panjenengan paringi rezeki sing tembur karo nama ya Allah. Muga panjenengan rezeki paringi rezeki sing ampuh karo tangan ya Allah. Sing amin karo gapelaken ya Allah. Salat duha aja dilalekna. Sing nomor 3 niki ijazah saking Kiai Haji Ahmad Alwani Purworejo. Niku kula pikantos saking Mbah Alwani nganti kala nek pengen rezekine kathah saderengipun maghrib panjenengan purun waos surah niki, surah Al-Falaq ping 7. Apa namanya? Bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil min syarri ma wa min syarri ghasidin wa min syarri nafasati fil wa min syarri hasidin. Ping itu sabrune pun maghrib. Sing nomor sekawan nek pengen rezekine kepenak niki ijazah saking Kiai Haji Dalhar Wakusomo aja lalen donga niki. Apa nama badan Allahumma bisa nyandang liwat muka-muka paring selamat, muka-muka paring selamat. Allahumma fitri soke sawam pari soke pepe
santri sugih rezeki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmina hi salatan Allahumma obat bisanandang bisa liwat muka-muka paling selamat muka-muka paling selamat Allahumma suke sawang suke pari suke pepe suke mari suke santri suke rezeki sallallahu Nabi Muhammad. Sing terakhir pokoknya kula jenengan sedaya Bu Pak kudu duwe cita-cita anakku pokoknya kudu soleh. Kudu kados niku. Anakku kudu soleh, kenjang kudu bakti karo wong. Karena nopo anak ampun terus diperjuangno karo wong tuwa lahir batin. Nggih napa boten? Diperjuangno kabeh batin tulang-tulange dibanting-banting. Nek anak ora soleh rugi napa batin? Rugi. Wis cobi ya, hitung-hitungan nggih ajine nggih. Tapi panjenengan wis nyekolah SD, SMP, SMA, kuliah, biayane kakak, kadang-kadang mawon ngantos abol sawah. Gitu apa bener? Apa wis rampung ya ora? Berkuliah, bar niku napa? Pengen apa anake? Berkuliah biasanya pengen apa? Bojo, wis bojo ya, bojo ya sing bojokna wong jaluk duwite wong enten apa mboten bojo sing bojokna wong tuane artone wong tuane sing nrataki wong tuane enten apa mboten Oke, tiang rampung apa mboten wis rampung ya wis bojo apa rampung ya mboten bar niku meteng nggih meteng sing matang ngulani ya wong enten apa mboten sing matang ngulani wong tuane sing kebo wong tuane sing gawe selamatan wong tuane enten apa mboten orang rampung bar kowe bar meteng anake metu bapake kalau bine kerja bae kon ngomong enten apa mboten bah-bah ngomong fotone rawuh mboten bae kon ngomong foto apa wis rampung ya orang rampung bahasane anake wis telu anake ya bae ngomong foto terus mentek anake telu nah bae wis mandane wis sepuh ya akhirnya wis mulai iki sing wadon mulai ngompor-ngompor Mas aku kaget di sini aku pokoknya pengen pindah ya sing nukokna lemah ya wong enten apa mboten sing gawe omah wong tuane anak apa ora pindah nang lemahe wong sing gawekna omah ya wong enten apa mboten apa wis rampung ya ora mboten wis duwe omah duwe bojo anake wis telu wis mulai klawen karo wong tua bareng kon wong tuane setahun sepisan kapan niku sebelah kanan mari kon wong tuane setahun pisan kapan niku enten apa mboten isin mari kon wong tuane badan tok isin tuku gula teh karo marjan
isin ya. Tumbas gula teh, harus ketemu mama teh. Akhirnya toko gula teh mari gone warung ya. Gampangane ya sekerdus lah ya. Karo marjan karo roti Roma. Karo hatari. Gampangane sekerdus pinten niku biasane? Nek dijumlah pinten gampangane? 100.000 lah ya. Ya 100.000 lah ya. Nek wong Purworejo 100.000 gampangane lah ya. Wis sini gula teh, ana marjan, ana hatari, ana roti Roma. Gampang kare patong tuane, benda-benda. Tok assalamualaikum. Baik buka. Waalaikumsalam. Masya Allah nang. Bangun. Dicipika-cipiki. Niki mbah, make nyong gawe hatari. Iya sak kerdus karo gula teh. Jare mbak, wis ora usah. Ora usah repot-repot. Wong kowe padha mari kon kupi alhamdulillah. Baik. Orang kampung berarti mari gondong tuane berarti wong pira kowe? Bu anake, bojone, terus dua anak maning. Telu berarti wong pira? Wong 5 ya? Dit ya? 5. Pare gondong tuane wong 5, mangsane badang nginep nang gondong tuane telung dina mangan kabeh. Mangan kabeh wis gampangane kaya iki bae nggih. Wong 5 nek sedina ya umpama nggih. Semangkok kowe mamana 5.000, ping 5 20.000, sedina ping 3 mamane 75.000. Ping 3 dina 200.000, gawane gula teh 100, mangane 200.000. Weh jenenge Rudi apa Bati? Tombok napa mboten? Tapi wong tua ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Sing penting anakku pada balik. Wes bejabangan aku ini kok anaknya pada balik ya Allah. Ketemu foto. Seneng era karuan. Mbah. Ora apa-apa. Bahasan wis 3 dina. Ya wis 3 dina. Balik ki anake. Pamitan orang tuane orang jelas ki biasane iku ki buayane gawa gula teh bali ngomong mak aku arep bali ya mak ya wis 3 dina nginep nang kene mak aku wingi bali kok weruh ya mak kae dening lombok padha gede-gede di met bae apa ya mak ya? Oh ya nyong juga kelalen mak. Mau kok ndelengna kae nang gone dapur kok ana beras bareng. Kawak mak kok kepriye piye lah. Nek mbok kakean. Oh akhirnya bahasa kayak gue kan salaman ya salaman. Wis kan bawa bayar apa? Salaman. Apa Islam yo boleh sing buka kendit. Yang fotonya sih melas. Fotonya kok perlu dibawa kena duit per foto 50.000 150 bali ke anaknya wis nang lawang ya wis mari nang lawang wis arep pamit ya wis ya mak matur suwun ya mak kembali dhisik berasa palen berasa dawa kan 50 kilo wis jenenge ngrampok. Enten apa badan? Lah jajan nek ditung-ditung ngono, mari gondong tuane gawa 100.000 gula. Beline mangan 200.000. Fotone 150.000, beras 50 kilo. Lombok nang arepan omah wis dirajah. Rajah apa jarah? Terus dijarah bong ya tapi bang tua apa-apa orang apa sing penting anakku bahagia
Wong tua luar biasa, maka kudu gelem ora gelem anake kudu ngaji, gelem ora gelem anake kudu nyantri, gelem ora gelem anake kudu soleh lan solehah. Allahumma. Kenapa temu saja matur santri terus kenapa? Loh kula ningali lho Bu, seniki berita niku lho Bu tenggene pondok Al-Khosini. Ningali napa mboten? Pondok runtuh, musolane runtuh, santrine enten seratusan santri enten kembrukan musola niku ngantos 60 orang meninggal dunia. Lah kok sing dievakuasi santri niku kok ditangleti dek nenek telung dina kebrukan bangunan, telung dina kebrukan niku badane loro, ambekane sesek kaya apa, tapi wong santri sing dieling-eling nang pikirane nopo? Salat. Dados Pak Kiai niku kados Mbah Maipur niku kulit didik santri ini luar biasa. Ojo ngantek dadi santri apapun kehidupannya sampean seneng apa susah aja ngantek tinggal masuk sholat. Lah kula jenengan nek teng dalem anake bisa apa ora dididik apa bae bisa sholat, kira-kira bisa apa ora? Wangel aja meneng anak zaman sekiye kiye cekelane ha setan gap ndek kapeku. Oh iya Kak, aku nang anak cekelane ha arep mangan nyekel lihap, arep turu yo cekelane ha, nangis diwehi ha, bahaya. Ayo aja ngantos anake kula jenengan sedaya ora bisa ngaji, aja ngantos anake kula jenengan sedaya ora saleh lan salehah, rugi dunya rugi akhirat. Naudzubillah dhewe. Terakhir, coba pikir ngombe dawet, coba pikir marai, coba pikir ngombe susu, coba pikir marai, coba pikir marai nasu manombre nang tengah sawah. Kula pamit mergobot ana klopo ditugel-tugel suwi longgo rasane dahar bupati siram santen sedaya lepat nyuwun. Dahar bupati siram santen sedaya lepat nyuwun. Sedaya lepat nyuwun ngapunten. Jika sumenten matur kawula pilih kata pakai mawon. Pakai ini pun deh. Kalau pulang itu saya nong, pulang yang barokah pakai nong. Saya buatan pulau akan awal deh. Ntar pakai tak mirip kan? Oke, ini paling mikir langsung awal deh. Sikap sementan atau kaulo pilih kata luparnya apa yang maafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Pak Kiai sampai doakan kalau monggo Pak Haji Said. Nggih, monggo temri kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diri dalamnya bagi seorang Rasulullah Alhamdulillah. Iya, Allah
اللهم ربنا إنا تبلغنا وتبلغنا إنا الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أحوالنا أحوال تنفيذ الحدث وتدخلنا من السيئات وترفعنا بها وتكون الدرجات وتبلغنا بها في حياتك من حولك وجهتك وترفعنا بها إلى المسلمين اهدني إلى ربك وتتمضي أخذ ويكونك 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 ربنا ظلمنا وإلى تغفرنا وترحمنا ونستغفرك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا الله اجعلنا لا ولدنا لا جدنا ولا تعلمنا من ذكرك من أهل الخير وزادنا يوم أمنا وجئنا وكل شيء اللهم نحق ربنا وزادنا وجئنا ربنا بلك وسنا وبنا وزادنا وبنا وزادنا وبنا وزادنا وسلم الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.